Ketinggal sing ketepian, ketinggal men sing ketepian. Ngelopin di wong talun Cirebon, eman sayang selawase. Sengkang warti mi geding, minangkane sing paling eman. Kang warti mbok samseng, aja lo digawe nglamun. Sarang Mas Jericho nek geding minangkane wong ngrawat dhewe. Mimi aja cari nek geding sing duwe nokcin sewong Taman Sari. Posudireng bapakku ora sidi kelingan sing kenang emane. Sarang panitia Bapak Tasiane geding, Bapak Tasiangan kang hormati. Juragan Trisna Jaya ngejalok digawe lamun. Patra Wisarawe kuning kembange, Bapak Dasmangan panitia. Bapak Dasmangan minangkane panitia nadran nimbangan. Sarang Bunda Nok Pebi sing duwe buyut maka dewe. Sakarukir gambar watu, kelan pisan kaya kata. Ning batin tetep ngakui, senajan ning lahir mungkir kang warti mbok sam-sam dewe. Kang warti mbok sam-sam ngejalok digawe lamun. Sareng Kang Ropendi geding, Kang Ropendi wong talun Cirebon dhewe. Eling-eling mangkan eling amung kuning dunya. Aja ilo putar nafsu, Juragan Trisna Jaya ngubah nafsu. Patra Wisarawe Rarawe kuning kembange, menenya barang kelingan kenang emane. Esuk nakir sore nakir, sing ditakdir godong kalasa. Esuk mikir sore mikir, sing dipikir kadang-kadang. Kadang-kadang ora rumasa. Mamai anggun sing duwe briling dhewe. Ngaturaken matur kesuwun, Mamai anggun minangkane sing duwe briling matur kesuwun. Sareng mimine akisine geding, Mimi Ariski sing duwe las batik liris, mimine Leone geding ngaturaken matur kesuwun.
Pati lagi jabang tenimbang kulane digawe wirang Bapak Kurasidi dinangkane Bapak Kurasidi sareng panitia keding Bapak panitia dasmangan Bapak kanipane keding Bapak Kurasidi kelingan kenang emane Bapak sendak pembuangan tergesakan omong kang dingin Juragan Trisna Jaya Juragan Trisna Jaya ngomong kaki Surut dening jagat padang ening pilat Bumi gonjang ganjing Mama nanggungun Binang kane sing duwe priling dewek Sarang Juragan Trisna Jaya Negeding Sarang bapakku sampun kelaling Aku wis dumadi ananing gedong Demak yen awan aku tutuk sadina yen bengi aku tutuk sawengi melolong matamu nangan sekejap bisa ngucap gawe keder ning pikiran Yaiku nungguni kaya dene gedong Demak aku ang sing disebut halayaksa Kang Ropendi benang kane wong talun Cirebon de Kang Ropendi sareng Kang Warti bosam sande tapi sing tak rasakan maring aku kaya dene panggonan iki ora supran kelawan sabret apa sing bakal dumadi Bapak panitia Bapak dasmangan
Hawara sawak pada gatel untuk pada linu nyawang panggunan lir ibarat badra erawa yen badran tegeseng wulan erawa mendung surem-surem kaya wulan ketutup dedik mendung. Bapakku residi sesampun ngaturaken matur kesuwun sareng bos sudira sareng panitia Bapak Tasian dewe punggan sapa bae manusia sing arep gawe kekotor marang panggonane ngaku dudu wong sejen sing bakal nindak tapi aku kalayasa. sesampun ngaturaken matur kesuwun mamaku residi bos sudira panitia Bapak Tasian Tek sawang bareng netraning aku abyor ning pamore duduk ayu dudu watu yen sing diarani jal malui manusia. godhong ora sing ngepange gawe gagas den Mas Kitongo gawe gagas ning pikiran sebrut madu berat 140 pepet si kelenjaranan ning latar si kelenjaranan ning pager helai-luhanan ning gedong demak ayo hentin jal malui manusia. mimine Rizki sing duwe las batik liris